Antu wong apa jenenge apitan, wong sunatan, resepsi apa wae, yang terpenting adalah wanita, mergo wanita yang meracik dan menyuguhkan makanan untuk para tamu semuanya. Lah ngono kuwi. Tepuk tangan. Ya jajak ora. Ngono kuwi. Lha ya apik ngono. Ya. Nggih, Pak. Dan mila temenanan. Coba kaya apa? Dibamani luwih dhisik. Ayo. Semaranjana, ayo. Ayo, Pak. Sing tak warai ke lho. Kowe kudu manut lho, Pak. Rame lu Sing tak warai ke lho. Ya ya ya. Nadyan wujud temung peksi. Apa? Peksi itu apa? Burung. Wah, burung, ngerti. Burung apa yang paling kuat di air? Burung apa ya? Burung apa Pak emangnya? Mosok lu gumen, sing mirsani do ngerti kok. Ora. Bangau. Lah kalau nyaur iki lho. Heeh. Mung sing mirsani